Aduh, Mbok anak gak dolang. Lah wong anak gedene sak jarian kok cek kon dulang. Bendino we anak mas bukan anak orang nganti ramangan. Ya wong wis gede kok yo godhog-godhog mi kono. Lah rumah samu mbokmu iki dolanan. Wong anu dolanan sak bukan kok dolanan kok piye? Lah wong iki yo nganu golekno jajan kowe. Kerja online mbokmu iki. Jajan opo? Anake kacang. Kacang yo jajan to. Mas dolan aku. Ya wis dolanan kono sing adoh. Yo. Mas Dot. Mas Timan. Malam minggu jomblo. Nasib. Beneran ketemu gue. Aku yang mangga. Aku lagi HP. Dia lah nyepel. Dia selalu gini. Gue pecel awet tempe. Gue lah nyekel pacaran duit. Santai wae, santai. Ini kabar bos, ape wae.